Winantu sagunge karahayon mugi kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan sedaya. Dulur, channel iki nayangake dulur, sadurunge ndelok apa sing arep ditayangake ana ing channel iki dulur, monggo di-subscribe lan di-notifikasi. Dulur, matur nuwun. Pocapo ing kalanira dereng wanci tumrungu wahyu tumurung amila panjenenganipun bapa usarane ibu maneges kersaning Jawata sedakep salungku juga ngenehaken panca indriya panca arane lima driya arane pengangan-angan catur kang binerat sajuga kang sinik kala kinarya anut laksitaning Subrata anenggih wijiling Bajra Hirawana iki kemudahan kami kabeh. Ya kok dijelaske kok. Tinampi semadinira kapiar selamat-lamat wonten dumeling sasmita wasitaning sang kawaseng gesang. Mudhar Denil Semadi panjenenganipun bapa usari dalah ibu kinodhat Hanggar Bini. Anggar Bini ingkang ulang sepisan sinebut Eka Kamandani. Bobot ingkang kalih wulan winastan Dwi Candra dumugi ngalam Dwi Panunggal. Tri Candra ingkang alam Trilokamaya ugi winastan alam Gondar Gadir alam gawat keliwat-liwat ingkang minta wewekaning Rena Bapak. Ya. Tulus lestari dia ngambah alam catur Anggojati sekawan wulan bobotan ulagang wonten Guwa Garba pun jabang bayi dinayang ing sarining pratiwibahne banyu mewah banyu jangkep catur candra pinaringan gono bau. Gono bauna alat-alat tubuh. Alat tubuh 4 bulan itu sudah lengkap. Sudah mulai lengkap. Ini turut. Tulus lestari dia ngambah alam catur Anggojati walagang ning Guwa Garbaya ning Guwa Garba dinayang ing sarining pratiwi banyu miwah bayu jangkep catur candra pinaringan gono bau wanci ngancik gangsal wulan panca candra winastan panca Yitmajati. Sat 6 candra wulan 6 wulan pinaringan sifat jangkep mungging sat loka jati. Bobotan 7 wulan Sabta Kawasa Jati yaiku alaming ponang jabang bayi ingkang wus Sabta Candra. Sabta 7 candra wulan 7 wulan wus ginaduan panca indriya. Mila kalamun mesat saking Guwa Garba mesat menika lair sampun bangkit Waluya Jati Jati Temah Waluya. Dados bobotan 7 wulan pun miturut tiyang Jawi sampun saged lahir menawi dipun kersakaken dening Gusti. Nggih. Mila bobotan 7 wulan nika sok winastan sepuh nek 8 wulan nom. Udar Deniya Semedi ring loka hasta sabda jati. Hasta 8 sabda jati dawuhing pangeran. Amarengi kalaning Asta Candra winaya. Nawa Candra wus kawargan dungkap dasar arine saking loka Nawa Purna Jati. Sumleng waing wiyase miyak langsih. Adila Giri tegese lahir saking Guwa Garba mesat Prapteng alam padang Lokapana acecala sabda mulya. Cengeng jabang bayi lahir Nawa Candra dasa hari Nawa Sanga Candra wulan 10 dasa 10 hari Eka Dwi Tri Catur Sabta Sat Nawa dasa Eka Dwi Tri Catur Panca Sat Sabta Hasta Nawa dasa. Menika hitung-hitungan cara kawi, basa kawi. Wijilira jabang bayi sinengan kadang catur sajuga mijil saking Jaya Jaja
Tri Wijil saking Margoino Kakang Kawah Rahmuka miwah Adyayari Jabang Bayam Babar Putri wanci sepeken keparenging Rama lan Ibu tinengrang naminipun Sulastri naminipun manten. Bener wonten iki titik-titik nami Sulastri. Enggal ingkang wursita wit wekal taliti talaten anggena hangleliting anggula wentah sarta pamarsudining engreh kasarasan kawasisan katrampilan kagunan miwah kasusilan satata kramanipun putra putri wulagang dadya kenya dewata seger saras jiwaraga susila prasaja anggung gambira wasis trampil sinembuk ing Sulistya weh tembunge kawi kabeh Sulistya iki cantik ayu nggih arek ayu amarni ari piniji surya pinilih miwah wulan dalah warsa kang winanci sang Dyah Sulastri sembada jinatu krama dening sang satriya Sumbaga Wiratama ingkang usaha bipraya kekasih Bagus Jaka Susila umpamane manten lanang bakale jenenge Jaka Susila atmajanipun Bapak Agus Widodoso Ibu. Berarti Mas Heri bicara karo Bagus. Mangkono to. Wow. Saparipurnaning prastawa tuhu wigati wiwaha harja penganten putri sinaratan Bubak Kawah. Wonten iki tulisane Bubak Kawah. Ingkang estinipun Ambrasta saliring Durgama menghilangkan semua kejelekan. Ambrasta saliring Durgama bekas sagunging sarusiku menghilangkan semua yang jelek-jelek. Bubak Kawah itu bekas sarusiku. Anya nyadong nugroho raharja bagya mulya memohon kemuliaan dan kebahagiaan kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Penganten saribit nula samela jajar sinanding sesarengan anguningani sining Kendhaga Kencana sarta Kendhaga Mulya. Sri penganten wis tunggil dikate sayek-sayeka kapti amangun bebrayan darmaning tumuh Rama Ibu para sepuh warga gotrah sumawana kadang mitra tuwin ingkang sudi sedha ngestreni samya manem Brahma mangastungkara mastuti mamuji-puji mrih tigas kawiwaha winaringan wilujeng ing donya tuwin ing akhirat jejeg jumangkah jajak jumujuk kang jinangka bagya Sumbaga Wiratama.